Lah ngopo iki toplese nek ngisor kabeh, Mbok? Nek dhuwur ditata. Didahar sapa? Ya Allah. Rika wis atus apa durung? Sampun. Sampun. Kowe rambuté arek dikeki nganu apa ora? Kethu men nganu ra ketok tangi. Lampun kajenge ora ketunan mboten napa-napa. Kajenge ra ketunan mboten napa-napa. Nggih. Lah iki panganan nang kene iki men apa? Dunggahke bae nang meja ya. Mriku dunggahke kula uga dunggahke. Ya ditata sing Nek dunggahke berarti ora oleh didahar. Oh, nek diunggahke berarti ra oleh didahar. Nggih. Lah nang kene ketendang-tendang. Nggih tendang-tendang. Lah Rika weruh apa? Weruh. Oh. Ya wis, Joget wonten ing mriku, mpun wonten mriki. nyong arek joget apa isu-isu? Ayo cak karepe apa turi-turi putih apa ijo-ijo. Rika sak nabui po. Rika sak arek nabui po. Hah? Rika sak nabui po, tak joget. Angge kencrenge. Oke. Nah, Wis. yo. Leri leri leri